ketemu lagi bersama Gungi di Urip Bonus Channel Jumat malam. Semoga, apa kabar saudaraku? Apa kabar sahabatku? Apa kabar saudaraku? Malam hari ini panjenengan semua saja menonton, melihat pertunjukan wayang orang RRI Surakarta. Biasanya kita merilis wayang orang Sriwedari, namun kali ini RRI Surakarta. Nah, pada malam hari ini kita akan melihat wayang wong itu lakonnya Bagong Kembar. Melihat ceritanya Bagong Kembar, tapi yang Punokawan ya, Punokawan yang termuda. Ada Semar, Gareng, Petruk, Bagong Kembar. Dari sini jelas kalau sudah ada yang dilakonkan pelawak, berarti lucu-lucuan, sehingga keseruan atau kelucuan dari wayang orang RRI Surakarta seperti ini. Kita lihat bersama. Jangan lupa, ini durasinya 120 menit. Marmo mengkono aturi Kyai Lurah Petruk kuwi Dewi Rantawati. Kanjeng Rama, kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Semanten ugi kula Rama nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Rama. Ya putraku temanten sakloro Petruk apa dene Rantawati. Tak pangestoni anggonmu bakal lelumban ing madyaning bebrayan. Muga-muga jumbo kang ginayuh sembodo apa sing mbok sedya. Besok yen wis titiwancine sira duwe wiji, muga-muga wijil winih kang migunani tumrap kulawarga nusa lan bangsa. Ya mung pawelipun Rama. Anggonmu padha mangun bale wisma antuk barokah saka ngarsaning Gusti kang akarya jagat tutut nganti tekan kaken-kaken inan-inan ya nini. Nuwun inggih. Nuwun inggih mangestaken dawuh Rama. Rama Kyai Semar, ingkang putra Petruk nyuwun tambahing berkah pangestu Rama. Rantawati nyuwun berkah pangestu Rama. Hah? Iya, Le Petruk, lanene Rantawati. Najan mengkono aja lali marang jati kamulanira. Sakawit kowe kuwi abdining Gusti, abdining negara, abdining bebrayan, lungguhana minangka abdi kang bener lan pener. Petruk, inggih dateng sendika kesaken dawuh. Kono lungguh kang prayoga. Anut lakuning Kurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra tandya sarasa satyakti amentang langkap yul mepas Burisrawa mati ketiban naga bandha neng wawa ingkang ndawek
kawulan madu Lurah Petruk tuwin garwa 16 taun ingkang sampun lumampah nalika samuning madyaning Mana Kendayana satring Saroja binangun Raden Lesmana Mandra Kumara kekitrang gegidrah karana gandrung uyung Wediri puspa kresna ing atosang pamular kaya wong gerah tonen satring Saroja binangun Raden Lesmana Mandra Kumara kagugu gandrung mring Putri Ndrawati Dewi Rantawati ya Dewi Rantawati dasar lungse dene rapala krama marmanggung hangetomang handaleming kaya ngengkleng kengangklangan sungkawaning griya saking praja mapan ing Mana Kendayana mangkana pangudas maraning griya risang bagus kowe neng ditandha ya mas mati rungkapin negara wong prawira mati alaku lah kowe ki arep tipe anak ratu ora gelem malah milih Petruk iki kepiye to Rantawati cudhek aku dewa lho lah kuwi kaya kowe no nduk mangkono risang bagus lah kuwi lho lah kowe nang endi tandha Rantawati mring Sang Dyah Rantawati duh piyong rasane kaya ngene srabi dipangan truwelu arep rapi ditolak Cahayu piyuh tahu ning dhuwur tales arep entuk Cahayu kok nasib apes ki piye to nduk lah yen kaya ngene iki dadi Jaka Tampikan lah terus aku ki sing arep rabi kapan Haka mongko aku ki anak ratu sugih Pondok Bandu
omahe 7, kretane 8, sapine 3 ning dudu tuwekku kandha. Kowe nang endi ya? Aku iki ning endi? Jebul mak pendundu ning kono ta? Ning kono ta? Ayune ra jamak-jamak. Kene nduk. Ayo, ayo ning wanita. Sajagatan ana kalih. Badalah penak tenan. Tuhu wanita tama mustikaning para putri. Seneng aku, seneng aku, seneng aku. Lalitan, lalitan bisa lali malah so iya katon aja. Enak tenan badalah wing pindho. Ayo tak pundhut garwa manjing jroning tilam sari. Payo nuli sun pondong sun lela Allah Ndawrantawati jebul kowe tresna karang Awane wong kang gandrung saliring kang kadulu mung katon jebul kowe kangen karo aku ta, Nduk. Angu Kak kowe golek Kita Malelo ingkang kadulu Raden Mono. Ayo. Aduh. Saking keng saranggono kang sumiwit pong warta tanpa salah kewirangan warata
tanpa selo jebul paduka Panjabakari Durgata nyuwun pangapunten kula kewirangan Mas Bathara Raja Dewaku Sarate pitelikur dina Bat anak kunggir titah ulun Lesmana Mandra Kumara janjane ana apa to ngger jeneng sira gandrung kaya ngono kuwi ndang kita kula kok kados ngeten kula dhewe ngrasake kula bingung kalon kula niku tansah ditolak cahayu kula dadi Jaka Tampikan waleh-waleh menapa sedaya ingkang badhe kula rabi nolak malah kepara kula sakniki kedungsang Asmana urung terus niki pripun wong lanang kok jireh wong lanang kok ceklekan ati ra urung kaya ngono kuwi ta kula mang banjut mawon aja kaya ngono kula tak mati mawon kula kepengin mati mang banjut mawon Lesmana mesake timen jeneng sira kuwi karep sampean pripun pukulun ngene lho jeneng kita bakal paring pitulungan ngono gelem para oh nggih pancen kula nek ketemu jenengan niku pun prasetya kula kepengin nyuwun pita pit apa kuwi kanggo apa pit apa nyuwun pit pitik lho malah kula kan rabi kali pitik pit niku kula nyuwun pitulungan ya Lesmana jeneng kita bakal paring pitulungan ulun bakal paring pitulungan marang jeneng kita nggih menika saestu saestu alah iyeng alah kinjeng bakal lampili pusaka kula napa niku wujute sumping gajah nguling lah kula niku kepengin rabi kok malah gur kon kei sumping niku karepe pripun dudu sembarang sumping ya ngger sumping dayane kuwi ana kabeh penjalukmu bakal kasembatan ngono Angger kula ngangge sumping niku kula ajeng kelakon nyuwun napa-napa nggih nggih ngestaken dawuh wis bergas ngono bergas pripun bergas ya ngger pun sae lan ulun bakal ngawati kanthi aja baladen priprayangan kanggo ngayomi jeneng kita ngger dadi kula disilehi ladya bala priprayangan ken momong kula ngawat-awati kula ya muga kasembatan setiamu ya Lesmana nggih ngaturaken panuwun pukulun Panjabakari Durga ngger sembah kula ndherekaken jengkar paduka lun seneng aku wah digawani
kadya karunaning kas wase aning marga memalatku risang buntut wakstrat modot mitring rat langot konon jajana kari mubeng tepine samudra sumangka agraning anelasak wana wasa umuruneng kurang rapi ana sesotya coplok saking ngembanan marmoden wastani mangkono ana kusuma memba sudra sapa tambuh sapa weruh tupunika atmadane Kyai Lurah Petruk lan Dewi Ranta ati kasih Bambang Plengkung Kusuma bagus rupane karengga ing busana tan prabeda kaya ingkang eyang Prabu Sri Bathara Kresna parandene ruruh pasemone dene lumampah kadherekaken ingkang eyang Kyai Lurah Semar Naya Badra samono kandhek ing tepining sendhang madyaning wana mangkono sabawane Risang bagus Bambang Plengkung Kusuma. Duh, Eyang. Monggo. Lorong sawetawis, Eyang. Ayo, Ber. Eyang Semar sampun paripurna anggen kula nglampahi sesirih malah ing kalodhangan sakmenika sampun ngancik 3 dinten anggen kula tapa ngrami pramila Eyang kula tansah nyuwun pendadaran saking ngarsa paduka Eyang.
begegek ugek sak ndulita memel putuku Nger Lengkung Kusuma. Kula wonten dawuh. Marmane tapa brata kang ing ngaranan tapa ngrame iki tan winates suwene pirang taun, pirang sasi, pirang minggu. Nanging iso dilakoni sak lawase urip, Nger. Mergo tan mantra-mantra. Oh, sira iku maksetrah Dwarawati ngegungake darmaning satriya lumawat ana ing tapa ngrame kuwi mau. Nun inggih Eyang tansah nyun pangestu ngarsa paduka. Mugi kula kiyat nglampahi pendadaran menika Eyang. Ha iya tak pangestoni ya bakale kudu kuat wong kuwi sasanggemaning satriya. Ngono, Nger. Nun inggih. Reh ning katone Surya wis mangrangsang ing wayah iki karepmu banjur kepriye Lengkung Kusuma? Monggo Eyang nutekaken lampah kemawon. Ah, iya, yen ngono putuku karepmu kaya ngono kuwi ayo. Tak tutke sak lagu jantramu. Nun inggih ngestoaken. Kaya sakwono wasa tumurning durang trabes kang ribandil bebondotan kakupet penjalin cacing wauta sang apake Tambuh marang aku Lengkung Kusuma kang dadi kekasihku. Balik takon sapa praceka ngendi dedongko. Jeneng Kodekya kala nandhang rekta. Parang setyamu ngetutake jangkaing suku kedheping netra miwah klenteking nala. Allah Taala. Bali. Entuk bacut, ora entuk uga bacut. Allah Taala. Tak prabantolo sumeranam Gus.
karo kira aku to. Urung tak sangoni Kang Jangkep Bayu Sekti. Putuku ngger tampanono iki. Muga-muga saya wimbuh karosan lan kanuraganmu den praitna ingkang ati-ati. Wiwit meneh. Tengkut gumregut tindak irsa bagus Bambang Lengkung Kusuma. Satindak kendel, satindak mangu amung angentosit. Ingkang eyang Kyai Lurah Semar Badranaya. Samono anjok ing padusunan Bluluk katiga griyanipun Kyai Lurah Nala Gareng. Witing klapa Jawata ing ngarsa pada salugune Piye Kang Gareng? Lah nuwun. Kene kok. Kene. Rene. Sida apa? Ayo sida to jenenge wong bandul keramaian kok. Mulane kok kabeh didandani. Wis cemawis ya to. Iya. Iki merak sing tandang gawe iki ya wis kesel. Lah iki do nyanti bocah-bocah kok do sepi. Takon leren? Oh, leren. Rolasan leren. Sing rewangan ya do leren, do nyambi kuwi panganan-panganan kuwi. Nek mung kurang 3 dina iki rak ya mau ya tuan wis tak cepaki kabeh. Wis komplit. Lebu gedang-gedange kene ya wis tak tata. Gedang raja lho kok mene-mene iki lho. Sik lehmu golek neng ndi? Lehmu golek gedang Kebon. Lah kebonku ki tak tanduri gedang wis sak mene-mene iki. sepira gedang rajane? Sak mene-mene iki lho. Kalah karo nggonku. Sing tak nggo tuwuhan sok ben kuwi, welak urung mbok pasang ta? Durung. Ah, sing gedang kuwi, gedang rajane sak kentongan-kentongan ngene iki. Wah, Bahule nandur kepiye? Omboh, aku ora gagas sing nandur. ning nggon aku ya enek. Apa? Nggon aku kuwi gandeng aku ki arep ewoh, arep opyan-opyan. Heeh. Aku kuwi golek gorengan kuwi sing gedene sak lapangan. Wajan kuwi Ya ora enek, lho Tru. nyatane ana kok. Ah, mosok Ana. ngendi? Nggon aku. Terus nggo Lek gawe apa kepiye? Eh? Lek gawe kepiye kowe? Ah sing gawe ora ngerti. Terus arep nggo apa nek sak wajan? Nggo goreng gedang le sak kentongan mau. Iki tanggoku ya enek wingi. Piye? Bayi lahir iki lho. Heeh. Cangkem iki sak lawang. Wah, apa ora mesake kuwi? Terus sing ngetokke apa ya ora rekoso. Ora enek longko. Eneng. Ngapusi. Dikandani kok. Kok iso terus kuwi engko sing dulang piye? Nah, Ya didulang gedang sak kentongan ki mau. Ngewangi Petro. Ngewangi Ya adikku kok ya. Iki aneh-aneh opo jane kok gedang raja kok sak kentongan gedene iki lho ya Renat. Ya saking gedene kok. Ki sinambi leren tetembangan. tetembangan ya. Ah iya ta wong ya ben mari kesel. Terus anakku si Nalawati rak ya wis samekta. Anakmu lengkung? Ayo wis. Nah, kuwi Malah kok iki karepe ki ndang diseseke dinane kok. bendang dadi manten. Bendang ngono. dadi manten. Kono anak-anak wis do gede-gede wis do kepengin arep diputu. Lah aku kuwi malah anak wis urung eneng iki kepiye? Ayo sing jenenge anak kuwi rak titipan. Oh ngono. Kanugrahan. Wancine mesti ya Pasti jane. Biyen rabimu telat kok, Gong. contonen Petruk ki lho. Lah kepiye?
nek golek Ah. wadah Heeh. anak ratu. Oh, Lah, kaya iya. kaya masmu ki Aku lho. nek Entuk Wrantawati saka Dwarawati. Bayumu. Heeh. Bareng saiki besanan karo aku. Ya ta? Besok ya terus putumu ya sok ben kan Traratu no ya. Lah iya ta. Banyak. Eneng garise, eneng Lajere. Nah, ono Lah, iya. lajere ratu. Nah, Mula aja sedih. Oh. Aja sedih. Saiki sing baku guyu. Guyu mesam-mesem. Mbok yo mesem rengut pretae apa mbok yo guyu susah berkae apa penjaluk udik tata kae janji aja ewo aja tansah tuwa nadyan aku uga tansih laing janji mesemo tansah tak enteni hambanan aku diluring kagunan watone tumemen mesti kasembah Gene. Ngene, rada rene. Wah, Caploke arep bojone- mantu ki bojone gareng iso mompyor anggone dinggo kabeh. Pripun to? Pripun Pak elok niku ya sing tenan. Jenenge leh murakat tenanan ki le arep de. lah iya arep jenenge. degawe kok. Nah, Jojo ku mitasi, Gom. Jojo mitasi. Yo, Kok imitasi piye? Tegese iki Sesuatu. kalung Nah limitasi ki Sing dinggo. ora. Le nyemprotke wingi karo aku. mau disemprotke. Oh iya, Ngece Ngono kok kok dis- Bagong. babakan penganggon kuwi. Heeh. Nek pas ndek gawe, kuwi wancine metu. Oh. Ya dinggo, mengko bar ndek gawe didol neh iki ora masalah. Ya aja to Pak niki. Bakune iki ketok duwe sik Nah, ngono. ngono. Aku kepengen nganggo terus kok Pak niki. Nah iya. Bojomu Lho lah bojoku mu nyanti to? Oh lah bos kok iso dikecer ki sing kepiye? Wrantawati. Lah yo. Rene, Enteng. Pak. Lah Ya aku ditinggal ki piye ngono to ya. Aku ki wonge lalen bojo kok kadang nang anu ki ya lali aku ki. Bareng wis tuwa rada lalen. Arep mantu ya aja lalen nggon-nggon nek ana sing nemu piye. Ah, nek ya isih. adimu Wrantawati iki tetep Kowe iki ngapa kok ngelilang-liling Mbak Yumu? Lah ya mung ngene Mbak Yune ke bos ora entuk wong yo. Ayu tenan. kok suwe-suwe kok medeni to, Gong? Kok medeni iki pada aku gendruwo apa piye? Ora tegese karo Mbak Yune dhewe bendina ketemu lho. Lah ya wong jenenge nek Mbak Yu ki aku ki ya ora kepengin nek umpamane sok mben ki terus aku ki pinaringan garwa kaya Mbak Yu ngene iki Prak. Ngapa? Rupamu. Tegese iki kaya Mbak Yu ora ya wis umpamane ki ya wong Ngene lho. nyatane piye. Sing jenenge jodoh. Heeh. Kuwi nek kowe iki wis duwe bojo ya wis. Ngono lho. Lah ya wong aku ki kepengine ya umpamane ndek bojo ki ya kaya Mbak Yu. Lah ya apa ora padha. Ngono lho. Pak iki lho. Kowe ngapa? Eling to, eling. Kowe iso tak bacok dhewe lho, Gong. Lah ya Karo Mbak Yune kok senengane ngono. Lah Piye? ya Wis lambene ombo ngono. Anak ya Mbak. iki wae. Piye Pak? Ki mau Nalawati piye? anggone busana Wis tak siapke kabeh Pak Ne. sing dandani manten kok ngendi? Wah, wis kok sumber. Oh. Anu Nalawati sing dandani kok sumber. Ah, nggonmu. Aja ngisi-isini lho ya. Si Pisanan karo Rongkong. aku. Tak Mantene pilih kudu sing ayu. apik dhewe lho. Di. Mantene kudu sing ayu sing dandani. Ayu, wis to, Ayo. engko sawangen. Pengageme barang kudu sing disareke sing sing apik. paling larang. Nek anakmu sing dandani sapa, Bu? Oh lah aku kuwi ya ora kalah ngono. Kok sing dandani aku bae. Sak ndure. Kok kowe? Aku apa masa merasa dandani opo? Alah nek kowe Lah dadane zaman cilik wae nang aduse le dandani ya aku lho, lengkung kuwi. Lah ya Lah, nek nek mantenan rak ya manten beda kan ya to. beda. Kok. Lah nek aku kanten pre yo ngaku kathok barang. Ya padha ning sing jenenge manten kuwi raja sedina, ratu Ratu. sedalu. Ah. Dipahargya tur iki mengko aku ngundang kowe tamune sak RT tak undang kabeh. Wah. Ya tamu kok meng sak RT lho, ora yo kira-kira ki Pak Camat. Pak Terus Lurah. Pak Lurah. Kok sithik to, Pak. Aja sak RT mbok sak Lah, kampung ngono. besanmu lho, besanmu iki sapa? Wis sing ya salah disawang? aku kok gak Lah, ben piye? kok. Iya, Kok iso Pak, salah? iki.
Langgar wancine jagongan aku ora teko, mula ya do tekone munggon pasang RT. Saiki ngene, iki nggone si anakmu sapa? Sinolowati. Kuwi wis di renggo-renggo urung papanan iki. Nah, mula tak kon teko rene kuwi, kowe iki tak pasrahi, Gong. Oh, Kowe iki sing seksi ubet. aku sing nata dekorasine nggone kamare manten kuwi. Ya, bener. Oh, iya, Kang. Oke ya. Nek cara pecuk-pecukilan kowe iki seksi itak-itik. Nah, Si tak iki kok Iki rono-rono kuwi lho. Rono mrene. sing ego. Oh, lah ya wong aku ki kula Sampai iki gak gandeng luwes ngono lho. wektune iki wis nyesek, mung kari 3 dina Iki kan. kira-kira nganggo tontonan ora kan? Oh, nganggo. Lho namu tontonane apa? Ojo kalah. Gonku kok nanggape Apa? dalang kondang. Oh, dalan. Wah. Dhewe apa, Pak? Nanggap Bangun apa, Pak? dhewe ya aja nganti kalah. Dalang kundang sapa? Nggonku ki mantep. Lho lho. Iya to ki. Kuwi sing ewuhmu nyang ndi? Ayo nang kene. Ning omah kene. Lah ki mantep ki wis sedo lho. Wis ah. Wis nanggap Ora krungu anune kowe rekamane tok karepmu. Yen kono. Wah, aman, nu- awake dhewe iku sing Nanggap dalan gambare tenan. tok. Oh, lah. Nanggap gambar tok. Nanggap gambare tok ora rada ngirit to. Sisan. Sisan wong jenenge wong ngerupian-rupian anak lir dimantu ki yo nyatane entuk Trai Kusuma rembesing luh. Kok sing Lah golek gawan ki dadak golek utangan kuwi yo. Sing eluh tadi. aku arep nanggap dalang kembar. Dalang Dalang kembar. kembar. Apa? Wahyono ro Wahyuni kuwi. Ora Wahyono. Sapa meneh? Wahyono Wahyuni iki kedana kedini. Lah ki yo kembar to. Lah Nek iya ning kembar ki padha nek lanang ya lanang kabeh, nek wadon ya wadon kabeh. Nek lanang wadon kuwi kedana kedini. Oh yo. kula kowe engko sing nyamektake suguhan-suguhan. Heeh. Kamare manten kuwi engko dekorasine piye carane ben supaya iso madhep ning nggon kelir wayang kuwi mengko. Beres pokoke wae matane kabeh ki Isinan. Heeh. Top gen seneng yo. top Ya pasrah bener aku. dalang rak mung sedina sewengi paling suwe. Heeh. Dhewe telung dino. Ngono aku telung dina telung bengi. Dino aku mengko. Pisak dina sing pisanan Ah, kuwi pas ngunduh kuwi. pas ngunduh Ah. kuwi campur sari. Campur sari. Terus sing dina Kaping kapindo pindho, Apa kuwi? ketoprak. Ketoprak, Iya, ketoprak. Ora baen-baen no ketoprake. Lah gaduh-gaduh nih? Eh? Gaduh-gaduh. Lho. Iki tegese Ketoprak ki ketoprak panganan. ketoprak mentaraman ngono kae lho, Deng. Sing Niki lho. ketoprak mataram ngono kae lho. Mitoprak kuwi panganan Pak Nik. Kowe iki lho. Oh, beda ta? Beda kae mung toprak. Mie toprak ora nganggo ke. Dadi pisanan campur sari. Campur sari. Terus Kaping pindho pagelaran ketoprak. Ketoprak. Heeh, terus sing dina ketelu Gelar kloso. Iki. Kok gelar kloso. Main Loh, kok. Lah ya ora yo nganggo gelaran to. Ya ning kan tontonane iki sing beda-beda. Oh, ngono. Sing siji apa mau? Oh, Ringkas. sing pungkasan. wayang. Wayang. Dalang telu. Dalange ya telu. Sak sedulur. Wah, Sak Sak sedulur. sedulur. Kuwi kok apa ora rebutan? Dalange kira-kira ki telu. Piye to Pak Sapa Nik? coba? Jokarno. Roki. Piye ta Aja Karno. Lah ya kuwi ayo kok Edi Sulistiono. Kiye Di. Aja dalang Jokarno lalen. Kowe iki aja Ning kale penting tak gayange kuwi tontonan iki bagus gayange kuwi kok. Kok sik dalang len iki to piye? Weh, Dijopret teko ngono apa piye? sore kuwi lho, sore iki wis arep lekas iki wis tiring-tiring ngandani pengrawite dhek malah lali. Oh lah. Pengrawite eling lho. Lah ngono kuwi wong jeneng menungso. Ya carane ben ora lali kok dipanjeri. Oh, wis tak panjeri separo malah. Mula saiki ngene, Gok. Yes, yes. Kowe nutukno nggonmu makarya ki mau. Nata nggone. Nata panggonan-panggonan. Kelewati kuwi. Aja nek sing Aku kelihatan tak nutukne karo Aja. ini. Terus Ndang ditindakake lho. Ya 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 Petro bareng. Bagong. Aja lali Petro karo Ya aku ya tak cawis-cawis nang omah Ya, sih. ya wis. Lah saiki Saya Kang Gareng iki mangkat to. Ayo. Jadi aku kira goleke gone si Nolowati iki pamit ndi? ya. Ya ning kono ya. Oh ya, yo yo. Saya Pak balik. Gak. Gedabus bersama Urip Bonus Channel.